Kembarane Sibon iki. Wah, ngopi iki. Susu. Oh, susu. Ora enak ngopi. Iya. Kopi ora enak. Piye, Mas? Enak susune, Mas. Efek lockdown piye iki? Efek lockdown-e saiki wis trimo ngene iki lontang-lantung. Penghasilan Tetap PDP. ODP, kan duwe ODP. penghasilan. ora ada penghasilan blas. Wis cukup iki kan. Cukup ning omah, ya cukup keluwen barang. Ora gur trimo ning omah. Jare bojone dodolan. Iya dodolan ning dodol sedina ora kena dienggo mangan sedina. Saiki lockdown kan minggu pertama dodol kalung. Minggu kedua dodol kulkas. Tenan ora. Tenanan saiki wis entek iki wis karek wong tok ngono. Susu udah dhewe-dhewe. Lah kabeh didol iki. Katoke rong didol. Ijek dinggo, Mas. Apa yo? Isin, Mas. Ora dinggo. Rencanane sesuk adol apa nih? Sesuk dipikir neh engko adol nggone tanggane nek oleh. Nek tanggane didol dhewe. Ah yo engko anu disik-disikan wae. Oh. Carane piye supaya iso dhisik ngono. Meleke rada bengi, Mas. Yahene iki wis mulai siap-siap ngilir. Engko terus nek wis jam-jam 4 kae gendang anu siap-siap. Siap-siap ngopo? Dagang. Ya siap-siap kuwi kae arep ngedol ngene tanggane mau. Ya. Jelas sih. Yo Entah sesuk. iya. Ya Ora mulai kampung ya kan? ora iso mulih kampung ora oleh, Mas. Di nganu Di apa? disemprot nek mulih kampung. Enggak sempat yang sawah kayak apa? Iya dadi ODP, Man. Orang duwe penghasilan. Ora ndek penghasilan ya wis. Engko nek tekan kampung tekan kono yo plung-plung dhewe, Mas. Lah Wong nek dicedhak do mlayu. Lah plan gede toke. Mulai ke Jakarta gede toke. Gede to kae tekan kampung engko yo melu-melu kampung didol. Lah kan dodolan di Jakarta. Wis Mas, tak matang sik Mas. Oh iya, matur nuwun Ning yo. ora enak ning dipangani apa iki piye iki? Lagi mulai iki mergo keluwen apa mergo? Mergo yo engko anu golek sing kena dipangan ngono apa ngono. Oh, berarti keluwen iki intine iki. Yo asline yo ngono ning ijek iso ngopi, Mas. Niku susu. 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 Iso nyusu, Mas. Iki susu kopi ireng iki susu. Kopine entek, Mas. Lho kopine wis do dikukuti dhewe-dhewe mau. Iya. Ora nek Wis apik. koncone niki wis. Iki yo guru wong telu wae do unak-unuk ngono. Iki guru golek disik-disikan, Mas iki. Ora enak ning Glek-glek jambu gitu. jambu ora enak, Mas. Kalah karo codote. Pinter codote, Mas, nek jambu kuwi. Wala. Lah kepiye to iki? Iya nek jambu pinter codote, Mas. Saiki wis ora iso ngene iki wis. Kalah agek meneke codote wis nyamber sih kok, Mas. Jadi wis kalah, Mas. Cepet codote kok. Waduh. Jambu ngono kuwi wis ora iso, Mas. Ning iso iku jambu-jambu sing ning anu kuwi, Mas. Gampang kuwi nek kuwi jambu. Godhong-godhonge Mas, godhong ijik iki. Nek godhonge jo akeh, Mas. Malah ora mencret kok. Godhonge nggo tombo mencret yo nek. Saiki ora usah mencret to, ngono ditok nek rene kok mencret piye to, Mas? Ora tau mangan lho. Awake ngasih do kering kerontang ngene kok arep mencret iki piye. Ya penting dompetnya tebel. Oh iya nek dompet yo, Mas. Tak delikne jero mah dompete, Mas. Saking tebel. Oh, sange tebele, Mas. Badol kulkas. Adol kulkas loro. Mesin cucine siji. Didol payu 30.000, Mas, mesin cuci siji. Wah, wis engko tuku rokok. Ah, wis kujur ane. Dadi ini bahan anu dadi rongsokan, Mas, pisan. Wis ora Ora hasilnya Mas. gelem. gede. Mas. Jane ijek demen anyar lho, Mas. Biyen kabeh yo anyar. Iya, Mas. Saiki yo dadi gur 30.000 yo piye? Dienggo mangan sedina ora cukup. Ya cukup mangan 15.000 kok. Lah, man 15.000 lho. Aku 15.000, bojoku 15.000, anakku gur nonton tok to. Lah piye nang ngene iki? Ya sesuk dodolan nah. Ya wis tak mulai sik Mas golek sing ditata-tata apa iki. Yo.